Bojleng perto kagelap iblis lanat pelaku di jeneng-jengan. Yo. Wah. Oi. Yo. Oh, ngoteteng lur domane raja dewaku. Oh. Manis korbanane Dipun dalaken nggih. Sementen mawon nang anu tempate madan sempit nggih. Sing arep pada Sefli karo Barongan nggih mangga nggih. Mangga sing ajeng foto napa mboten iki, Mbak? Mbak-mbake nggih kenang-kenangan. Bapake, Mbak, Pak. Neh lah. Yo. Wis samene ben ya Dek, mongko-mongki ketemu maning Teguh pakenane. Iya. Alah, patokane gayang ki ngerti Trangga Muda. Raden lar iya walko tara hanya lamun satriya ing Jodipati prasaja budi luhur dekwara sembar cocok ya ngandika gerap garap benda guntur dasar satriya prawira tama
eling ayo yuk kula eling dunungane sena yo ayo Genis sunakan dumateng Janur para penembahan kula nyuwun dipangastenun lan panglenanipun muga-mugi anggenipun kula saking sepuh paguyuban seniku dakepan pitrungga mudhuh badhe ngawontenaken jejanturan manungsa urip ning alam dunya nyuwun dipanglenanipun dumateng para Jawaraini ngambara suwedi wonten ing kudu Padusi wonten ing Kukuban Kedung Cipir Desa lan waspada ingkang saking wetan ugi ingkang saking kidul ugi ingkang saking lor ugi ingkang saking kilen nyuwun dipanglenanipun semoga oh
Ae ae Janora gunung sakulan ketemu pada dewek kapanane ketemu pada dewek Para kanca apa padha ngerti apa wae ngarane kowe apa wis ngerti kowe mangko teges sing keprimen supaya kon padha eling eling mare tembung ketembung tegese sepisan tetangga pindone kowe apa kaping telu kowe tepo slira Yadya sesawa sing utama janura kono Allah iya sakolana banjar patrama iya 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 asik tekane rama ada mayam sawangane lo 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 sa ya sayang rakona tresno dados rono jonjang bangsa kapanane ketemu pada deweken ayo mas kandas luas sasolae lo kadengarean wong bagus ga sing tekane lisus kali kadung jero banyu milih ayo mas kanang kene pada bae hae lo jamben dawe desekarada desalawe katingarean wong bagus ga saben desa urung kabeh kenan wong manungsa urip ning alam dunya iya sing sabar lan rima nanging kudu eling lan waspada sing kirana sekabeh ngelarangane sing kirana sekabeh ngelarangane Gusti Allah Moko asih mreng kawula tanpa pilih kadar kodem
tak godek ya Mas. Aja aku sebagai aku mimpi. Ayo ayai pada mulih. Hae lo. Jalweng jalmo kaku citane jenwo. Ramaku dewe. Ayo andangi yo. Aus. Janur gunung janure wong barang gawe dampak tempe wong seneng ngenteni simpe oi oh oi lo ya lo Sabane saturung katekan wong manungsa urip ning alam donya bedane kudu eling lan waspada dongkel kelang jane ngapung alang-alang ringsang rasane wong tekemaro hai lo hai genis hai ya lo Sakula lo ya Mas pawang wadone siap-siap ya Mas Rama bersama Bunda Jasmine angel teman lo kesane lo Cekere kadeng ablolote bane mereng kowe nyanding ditinggal golete maning ya Mas kowe nyanding ditinggal golete Krecek terangan jangan ya Mas paling wonge ora paling suarane modele wong ora belenggu najan tua nanging ora kurang reko banggaraong malong ayo pasang kuda-kuda ayo ditoto barisane toto ayo
kene sejarane ramaku dewe reres argo dewa maksud sapane burung kateken manungsa urip ning alam donya bejane kudu eling lan waspada diurugi anjang-anjang diuruk disawur kembang pada nyondang pada nangis Monggo kula aturi ungu indah ingkang saking wetan nggih ingkang wonten manggen wonten kiblat sekawan monggo ingkang saking ler saking kidul saking kulon yen wis Patos. mati mangsa wuru wangsul wonten panggenipun kiyambak malih Rama tinggal lama melong sabar dendeng jahe teko nyawang terang sore ana tangis kelayung-layung tangis wong wate mati gendong ono kancen ono yen wis mati mangsa wurung eling-eling sira manungsa Kapanane ketemu pada dheweken janur gunung janur patung kapanane ketemu pada dheweken Indang wetan balingetan sing kulon ya baling kulon ya lo sing gawane akip melu ngakip lo ha sor doa lo kayak indang kang lontor apa ya apa gawane agung iya oi ayo lo ayo nah lo sepenting ora kabeh kenan wong manungsa urip ning alam dunya bejane sing sabar lan rima nanging kudu eling lan waspada ya mes ganes sekar tunjung melati gelong kepangan ketemu pada dheweken doa lo bolar baleran
ayo kanggo wewean yang mes kadangku dewe manurut semua melatih bakar leleran katingaran wong bagus kasih kakane sokat latar celolan ceot godonge kapanane ketemu pada deweker katingaran Sing lor paling alor, sing kidul paling kidul siap. wong bagus kasih kakane Lo. Ya. Ade. Sapane saturung kate kenang wong manungsa uripe ngalam donya bejane kudu eling lan waspada ramah genis rama sambung papan saya wala pinangatan sapane sadurung kate kenang wong manungsa uripe ngalam donya bejane kudu eling lan waspada janur kuning janure wong parang gawe ramah kapanani ketemu pada dewekan bukan melusnut Ana maning model lewong. ben wangil ditikep Monggo kula aturi Iya. nggih. ya Niki wedale nggih pun nganggo mepet pawang nggih. putri ngono Hae, urip hae, ning hae. Oh niki ingkang bekta pawang monggo nggih. sarung kabeh Sebuaken monggo. urip ning alam dunya oh bejane sing sabar lan remeh kudu lele lo Oh. jangan gunung yo ngono sikine anjar patumen lo nemen wong ayu kanggo wewean sekar tujuh melatih bareng gelung ya mas menurut sawah melatih makar leleran Soleng atoya banyu asin ning sager ya mas eman-eman wong ayu kanggo wewean janara gunung sekulon abang jarapat rumet rama menang soten atine balar baleran Oh nggih niki nyuwun napa niki gendinge. Sigro balingetan Nggih nyuwun sigra monggo dumateng para pratangga. ya lo eh
Nuwun kula nuwun dhumateng para Tresna Budaya ngaturaken sugeng kondur lan sugeng perpisahan mugi-mugi wonten ing dalu mangke saged pinenggan malih. Mbok buli anggenipun kula sakaca kawonten hiburan cas panglipur wonten ing kaldangan menika kathah kekiranganipun solalan kridanipun para laran seniman saking paguyuban seni Kuda Kepak Tritrangga Muda mboten namung kawula saking keluarga besar paguyuban seni Kuda Kepak Tritrangga Muda nyuna gonging sapa ingkang saagengipun lantaran saking para panjenengan sedaya pramila kanthi kawula akhiri kanthi wasan bila wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.